kose jalali lemas kowe gotong royong nyambut gawe rokan sane ora pati ayu nanging migunane mula kuwi tumrap wanita sejati gune Wah, putuku muga-muga aja kesusu pangan garangan. Ayo ora. Sesuk dadi waranggana sing kondang ya, Nak. Ah. Nganti sing ngegong kami tenggengen galo. Sing ngegonge garangan wis tuwa. No. Keplokipun para kadang. Waduh jan. Kakang aku Kang Sandya duwe generasi waranggana sing hebat tenan pokoke. Aku ngakoni pokoke. Oh, nganti mbahmu wedok kuwi. Mbah Subur karo Mbah Partini kuwi wong loro kuwi ming kami tenggengen kengko wis ora wani nembang. Sing mempeng sekolah nggih putu kula. Ajengipun pinter, bincang nek pinter senajan waranggana ning kudu duwe ijazah sing dhuwur no. Tenan. Jalaran seniman niku nek dienggo panggautan mboten apik. Nggih nek dong isih payu ngenten men mboten napa-napa. Ning anggere wis tuwa kaya kula niki titen ana nek ora klokap kelakepan. Nggih